Tak didoi satu set meja ketapang, barangnya istimewa. Nah, iki bro, satu set meja tapi ra ono korsine. Ono meja cilike loro, terus meja gede gini, siji ukurane semeter 50 kali 80. Ono lacike papat, lacike ya kepeno kaya ngene iki. Ready kabeh karek bungkus. Bungkusane ya apik, engko karek ngirim. Nek kowe dening ana pesenan liya, furnitur liyane iki, insyaallah aku iso gawe angger ora gawe ning arep banyu. Ah, kayak ngene iki. Yuk, nek kene pesen kayak ngene iki monggo. Silahkan atau punya gambar sendiri, aku juga bisa. Monggo bro, didudono luwih full wae iki.